Panjenengan nggih. Niku ilmune langgeng wudu. Langgeng wudu pasti. Dadi awal-awal nggih. Gadah istiqomah. Kudu senajan boten wajib lek saged didampingi kalian langgeng wudu. Dadi wudu terus sampean. Iya bener. Lah niku mangke pun lami-lami keistiqomahan sampean iki wau lek sampean istiqomah waca-wacaan nggih pun panjenengan pun ngertos nggih. Lah niki lek langgeng wudu niki pun lami panjenengan lampahi langgeng wudu terus. Maka saat istiqomah panjenengan niki langgeng wudu lek meningkat ilmune panjenengan nggih meningkat keimanan panjenengan dhateng Allah panjenengan diparingi jadi saksi pribadi pun panjenengan kalian Allah diparingi nggih alam-alam menika Mas Dimas nggih mangke panjenengan mboten saged langgeng wudu. Akhire enten ngersolo lek mboten gadah ilmu nggih lek mboten maksud kula mboten gadah guru. Langgeng wudu niki wau krana pun diparingi tingkat keimanan dhateng Allah. Akhire diparingi weteng loro. Akhire ngentut, akhire napa lek bahasa Indonesia gak saru. Keluar angin ngapa iku? Nggih, keluar buang angin ngoten. Akhire sampean enten kengerusuloan. Wah, kuwi langgeng wudu. Kok balik-balik weteng loro sih, balik-balik nang jeding ae padahal aku yo gak ngono iku di jeding. Ngoten nggih, Mas. Niku pegel, krana mboten enten ilmu, mboten enten gurune. Mboten enten gurune. Panjenengan wudu malih, mlebu malih ten dhuwur sadada sampean wiritan malih. Loro manut grudu-grudu. Aku mangan apa gak mangan apa kan ngoten nah. Mlebet malih sampean ten jedhe. Lah niku lek mboten gadah guru, ngoten terus. Akhire lami nggih mboten nyantol-nyantol ilmune Allah senajan pun diparingi pengalaman kados ngoten balak-balik. Mlebet malih sampeyan istiqomah malih loro weteng malih. Loro ngono. Akhire kaya niki krana mboten enten pembimbing, mboten enten gurune, akhire mboten selesai sampai setahun, sampai setengah tahun atau sampai berapa tahun kan gitu. Lah niki panjenengan tangletaken langgeng wudu niku nggih perlu, tapi lek pun kendake Allah mboten diparingi langgeng wudu. Wong sampean mboten mangan nedha napa-napa kok buktipun niku ilmu hake Allah. Berapa kali sampean lenggah ten ndukur sadada niku wau istiqomah dhateng Allah, wetenge sampean dikeki lara nggih. Lek pun semerap ilmune ngene, sakniki diparingi sakniki selesai. Mboten napa-napa sampean terusaken. Dadi langgeng wuduhe sampean niki Allah ingkang napa? Allah ingkang guguraken. Dadi enggak usah wudu maneh, terus ae wong sampean mboten salat kan. Sampean kan wiritan, sampean kan istiqomah. Lah lek sampean salat nggih kudune langgeng wudu wong salat. Lek salat napa lek istiqomah dzikiran, sholawatan napa mboten usah. Ngoten. Dadi lek sampean awal anjene nang Allah dididik kados ngoten krana sakniki semerap ilmune panjenengan. Sakniki mantun, sakniki selesai. Senajan sampean ten ndukure sadada sampean sholawatan, sampean wetengi loro sampai buang angin, buang gas. Terusaken mboten usah ngadeg sampean wis. Niki kendhake panjenengan ya Allah, sampean utarakaken nang Allah. Kula trami ya Allah napa pun kendhake panjenengan sampean sholawati terus. Mongko sampean perut sampean mboten sakit mengko. Wong niki anjene Allah ingkang damel setelah ngoten sampean krungu maghrib metawi istiqomah sampean niku jam 5 sampai maghrib nggih sampean waktu kadang salat kudu salat Mas. Lek salat wajib ngoten Mas nggih. Setiap salat apapun wajib maupun sunah niku kudu ning gadah wudu, langgeng wudu ibarate ngoten ilmune langgeng wudu. Tapi lek istiqomah panjenengan ancene nang Allah digugurkan langgeng wuduke panjenengan sampean kudu terami, kudu mengenal ilmu niku. Oh kula pirang taun ngoten tok ilmu ngono gak mari-mari kula. Mergane kula enten sing ngilokaken nggih sing negur kula goblok kok niku. Ilmu sak mono niku sampeno terang-terangan ngono, gak mboten urusan kalian Allah.
Mangke Allah ki ambek sing maringi kula napa niku kendake Allah kula sampaiaken dengan hake Allah sanes kebenaran kula. Lek kula eman-eman nggih kula kurai sampean. Akhire amen mboten mari-mari kaya aku setahun rong tahun atas ilmu ngene gak mari-mari kan ngoten. Tapi lek semerap ilmune panjenengan langsung diuji, panjenengan langsung selesai berarti tingkat keimanan sampean mangke cepet. Ngoten. Lah niki napa fungsine? Lek pun sampean saged nerami lek jarine wong Jawa nrimo ing pandum. Lek pandum niku cara wong Jawa kados kula niki yatra, Mas. Basa niku asline mboten trima ing pandum niku kendake Allah, ilmune waliyu sebenare saking di bahasa Indonesia. Kon tak saiki kate salat, gata iso salat. Apa jarine Allah? Kene kudu catat. Ngadeg wis salat bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Langsung nang Allah dilonggono maneh. Kene gak ro ilmune, ngadeg mana Allahu akbar bismillahirrahmanirrahim. Dilonggono maneh lek mboten semrap ilmune. Padahal Allah mempunyai kehendak lain niku nerima apa kendake Allah niku wau sampean mboten angsal salat sampean kate diparingi dadi saksi metawa umum mawon sampean kate di perjalanan kan Isra Mi'raj. Kula ilmu niki nggih tambah jero malih tambah pirang taun. Lek wudu niku wau kula kurang lebih nggih setahun niku wau mboten ero ilmune sampai bulet-buleten mriku kula mboten rami ten Allah. Kaya-kaya nyalano nika. Aku langgeng wudu kait mlebu istiqomah lungguh nukur dada. Ngentut, keluar angin, buang angin. Nah niku Mas. Ternyata mboten lek pun semerap ilmu niki kula sanjangaken sampai niat langgeng wudu sampai kajenge budal nyambut gawe nggih wudu, wajib napa nggih wudu niku awal-awale sampean mangke lek anjene sampean diuji dateng Allah krana perute sampean sakit mboten krana nedha napa-napa ngoten-ngoten Mas nggih umum mawon tapi diparingi ngoten sampean lanjut sampean lakoni tendukur sadada niku mawon nggih lek anjene niku wau kula sanjang lancene pas maghrib nggih sampean wudu malih salat maghrib lek anjene pun mantun istiqomah mantun maghrib sampai isya pan wayah isya wis sampean ngambil wudu malih sak niku. Ngoten nggih Mas nggih. Pun jelas nggih dadose pun ngresula diparingi dateng Allah senajan cara akal mboten trami. Tetep sampean sakniki gadah ilmu sampean terusaken. Jelasipun mangke Allah maringi sampean diparingi pengalaman lintu-lintune sing tentang keimanan datang Allah. Nggih napa malih Mas? Sampun. Nggih cukup semanten.